Oi lur, kali iki aku dimasakno ati rempelo mercon. Iki lho langkah-langkah masake. Sing pertama oseng lomboke. Mari ngono cateten lur iki. Oseng bumbu haluse isiane ana brambang, bawang, ketumbar, lada bubuk, kemiri, tomat, jahe, kunyit dan garam. Wis dicatet ta? Oh iya, karo aja lali sereh, laos dan daun salam bubuk diemplungno. Diudek-udek sampai asat, moro ati rempelone diemplungne, aduk sampai rata. Tambahno banyu sakcukupe. Lek wis rada tanek diemplungne lombok aluse mau. Diudek sampai rata dan tunggu sampai tanek. Iki lho penampakane lur. Tambahin ndok ceplok karo timun ben tambah istimidut ya. Wis gak kesuwen. Jo, madang lur. Suapan terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wes lur, wes warak. Tunggu panganan liyane maneh yo. Oke, bye bye.